Sugeng siang, Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang satuhu luruhing budi, para kanca siswa-siswi ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken syukur dumateng Gusti Mahakuwasa ingkang kepareng rahmat lan hidayahipun. Kita sedaya taksih saged kempal manunggal kanthi tentrem, bagas, waras ing adicara perpisahan sakmenika. Kawula selagi dados wakil saking rencang-rencang kelas 12 ngaturaken matur nuwun ingkang ageng sanget dumateng Bapak atau Ibu guru ingkang sampun paring ilmunipun ugi bimbing kula lan rencang-rencang sedaya supados saged dadi orang ingkang saged migunani dumateng orang lain. Boten kraos ugi kula sak rencang-rencang ngaturaken matur nuwun sanget saged nglampahi ngangsu kawruh wonten ing payiyatan mriki. Wonten ing adicara menika kula lan sak rencang-rencang nyuwun agunging pangapunten mbok menawi sak menika anggenipun ngangsu kawruh anggadhahi kalepatan sering dadosaken Bapak lan Ibu guru geram ing kula dalah sak rencang kula nyuwun agunging pangampunen. Mugi-mugi Bapak lan Ibu guru ngampuntenken sedaya kalepatan kula dalah rencang-rencang sedaya. Satuhipun kula lan sak kanca awrat sagen badhe nilaraken pawiyatan menika amargi sedaya ingkang wonten dhateng mrika sampun kados derek lan kaluwarga. Namun amargi kula lan rencang-rencang kedah nglanjutaken ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan ingkang luwih inggih kula lan rencang-rencang kedah saged dening ikhlas nilaraken pawiyatan menika. Kadosipun sampun cekap anggenipun kula matur bilih menawi wonten kalepatan kula nyuwun anggenging pangapunten. Sugeng siang.